Keburukan terdekat adalah keburukan dari kita sendiri. Misalnya kok ngeten iki, Mustafa mbek kula, kula nu nakal. Terus Mustafa gedeng kula. Mustafa gedeng kula mergo kula nakal apa mergo atine Mustafa sing elek? Mergi atine Mustafa sing elek. Nek atine apik ora wong nakal kepengin ngandani, ora malah gedeng. Tertantang kepengin dadani kanca. Tapi dia ini malah keluar-keluar. Aku rasa seneng wong iku kelakuane ngene-ngene, kelakuane ngene-ngene. Dadani ra gelem. Ngrasani gelem. Dari kok anake gedeng jan, ora nakal koyo bapake. Wis, kok ndi-ndi. Anda terjebak oleh kesalahan Anda sendiri.